Oh.
Tutup
Masih
upama. Papane pendepane gede sirape yane kencar-kencar munda padange dasar padang bulan akeh rowange nyawiji lahir terus batine. Batu mah
rong janur kerana kerana ambar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dumateng para sepuh saha pinisepuh ingkang satuhu pantes pinundi-pundi. Para pangemban pangembating praja satriyaning negari. Mligi katur dumateng panjenengan Bapak Kepala Desa Mbanaran Wetan dalasan Bapak Perangkat ingkang minangka pandam pandoming para kawula dasih ingkang satuhu pantes sinudarsono. Para kulawarga baraya agung trah ingkang satuhu luring budi dalasan para sutresna langen beksa ingkang satuhu bagya mulya. Wonten mriki kula keparenga ambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kondo. Nun inggih awit saking keparingipun Bapak Sukri. Ing rikanggan menika kula mradapa kapatedan sinaraya ingkang pariketahan jejeri minangka manggalaning langen beksa utawi pramugari. Saderengipun pagelaran langen beksa ing rikanggan menika dipun purwakani langkung rumiyin semoga panjenengan sedaya sareng-sareng kula dherekaken manung pupujo miwah puji syukur konjuk wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Nggih awit saking lumituning barokah miwah rahmat satemah hamba bardaya pangaribawa ingkang tumanduk dumateng para kawula dasih. Kacikna salebeting kalgan menika panjenengan sedaya dalasan kula. Tasih saged kempal manunggal kanthi karaharjan, katentreman kabagyan sarta kabagas warasan. Wonten mriki kula mundi dawuhipun ingkang hamengku karsa. Inggih menika panjenengan Bapak Sukri ing rikanggan menika sak perlu. Mahardya Suto Hamiwaha Siwi. Siwi nun inggih putrinipun ingkang asma Mbak Deni. Sak perlu kapolo kramaken pikantuk Mas Arif Budianto saking Gempol. Pramila saking menika dumateng para tamu kakung sumawana putri. Langkung-langkung dumateng para sepuh saha pinisepuh ingkang sampun pono ing pawawas kiblating panembah lebo ing pitutur. Kasuwun puja astawa puji astinipun. Mugi-mugi temanten sarimbit saged tresna tindresnanan atut saha runtut. Ing sak lami-laminipun. Para treng sutresna budaya adiluhung ingkang agung memardi mardawaning budaya tulus sumrambah para sanak kadang mitra pitepangan ingkang satuhu pantes dan nampi pakurmatan amurwani pagelaran langen beksa ing rikangga menika perlu kawuningan bilih pagelaran langen beksa kados padatan nggih menika padang bulan ser sinten ingkang ngersakaken sampur kali gending ser kali gending cekap wonten ingkang ngersakaken ejek dipun keparengaken ing kedah saged anjagi kasusilan kaendahan sarta luhuring budaya. Jangkep pangkat tiga babab ingkang boten prayogi uru mendem lan sanes-sanesipun ingkang nalisir saking paugeraning kasusilan kaendahan kedah dipun singkiri saengga pagelaran langen beksa tayub saged tumindak kanthi sae susilo edipeni liripun saged tambabar gelaring langen beksa ingkang abdi luhung. Mekaten monggo tata tip ingkang kedah dipun wigatosaken dumateng para sutresna langen beksa perlu kawuningan bilih para paraga ingkang dalu menika nindakaken sebahan waranggana kathah sanget sedaya saking anjuk Kediri Tulungagung. Krawitan dalu menika saking Nyu Asmara Laras inggih saking Selorejo Kecamatan Bager ingkang dipun pandhegani dening Bapak Wanto Urip Prasetyo. Mekaten para rawuh sekalian megah rantamaning adicara pagelaran langen beksa ing rikanggan menika.
kanthi asesanti rahayu lan rahayu. Mugi-mugi lumampahipun pagelaran langan beksa saged kasembadan lulus raharja kalih sing rubeda ing purwa madya saha wasananipun. Akhiru kalam wabillahi taufik walhidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, suwun. Dewa
bisa jenjem kaya ra bisa ngucati saben wanci tansah anggodha ati. Yen nego yen kadulung nanging jagat sajrone atiku kunku nandang tresno iki wis kintran satremo nglampahi sawasa pengandut datan wos ngatiku wis kepelut saepa bunga rasaku lamun bisa sesandingan mreng slira. Sawang mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku kuming seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding slirane Amung ha
sahku deli yen tiga wiloro kelo sedih rita ketokan kewala hanti-hanti besok apa bakal bali bali baca kula rasane ngati garep atiku besok bakal tak rabi ijo sing digagas saiki duwe bojo ada gula ada semut luwe becik ayo direbut sumpah ing batin ikate ngati ora bakal luru ganti sumpah we janji arep sehidup semati seneng lan se
sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas Mbak Ita kulit tereng, yen Pak Mas Mat saiki pikirane puye. Jarak dewe. Matur nuwun Pak Mat.